ya jen ono Dani. Sikile ra iso ditekuk maklum wis tuwa. Iya. Pada kowe ra kuwi padha lho umure. Mosok to? Heeh, kaya tua. Jare mau 18 prapat. Ya iki 18.75 iki. Oh alah. Kajak Itu sithik. lima tua kowe ya. Diangeti. Ya, makasih Mbak Ika, Mbak Oriza. Makasih Mbak Ika, makasih Mbak Oriza. Matur Wonten dawuh suwun. malih mboten? Tadi yang di WA ada enggak? Dewe dereng ngenten ning. Kadung tresno wae derek. Kadung tresno. Nggih, kadung tresno. Saya tak tiliki dulu nanti kalau ada. Oh ya belum. Ini Siap. Oh ya, itu temanku apa? Oh apa? Minta apa? nusul Usul apa? minta langgam dadi ati. Dados atos. Dados aros. Iya. Dasatos. Cara basa Aduh Kromo. kok Solo kok oleh nyawer. Ora apa-apa, ora masalah Ora sawerane. apa-apa, sing penting. Sapa Matur jenenge? nuwun. Mas Tatak. Mas Tatak. Oke, Mas Tatak minta dadi ati. Munggah bawa. Iki aku entuk WA. Heeh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, Mas Gading, Mas Gadang. Salam kunjuk kagem 1 warga laras, 2 tim streaming Dalang Seno, 3 sedaya pamirsa channel Dalang Seno dimanapun berada. Ya. Semangat selalu pokoknya saking Sukoco PWKS Sinunuan Kabupaten Mandailing Natal Sumatera Utara dari nyimak saking Sumut matur nuwun. Wah, dari matur Sumatera nuwun. Utara. Terima kasih. Wah, adoh ya. Weh, Oke, iki berarti minangkani sing apa? menangkani Dadi ati apa? kadung tresno Reno. Kadung Tresno. Reno. Ya, Nggih. Kadung Tresno iki yang kalem. Kita tampilkan ke muka Ibu Neti Sulandari bersama Ibu Wahyu Kresnawati. Ya, iki engko konen joget. Nah, oh Ya iya. aku rawani kan ini angkatanmu. Ya wis ra urusan kon sapa sing maju kudu joget. Ngono Mbak Wahyu ra iso joget teko tak gotong rono kuwi. Dadekke candi. Kurangnya siji ya kowe. Ayo maju. Sepate Mas. Yuk. Ragang katon anggenggeng demen seneng-seneng nanging aja nganti gendeng kegendingan tetembangan suka panglipur pandemen Gumyak rayang ragam ya Sugeng dalu Mbak Wahyu, Mbak Neti. Sugeng dalu, Mbak. Ya, mie di replikasi Mbak Neti nggih. Make kok, make. Mik. Aku urung-urung wis arep diantel karo Mbak Wahyu. Lah ngopo? Kok nek juga tak antel lho kowe ngono langsung. Padahal tadi di bawah itu mau joget loh. Lah, Mbak Baru pemanasan sound system. Tadi belum talu. Iya. Belum ada penampilan karawitan. Lagi pemanasan sound system ini Mbak Wahyu wes. Wah, salah Wes kepengin joget. ora gawe-gawe. Kok saiki ora gelem joget? Kok buktikan nang kene ya Mbak Wahyu? Ora. Tak apa-apa. Go. Sampai Oh, kadung Matur tresno. nuwun Mbak Wahyu, Pak. Matur bangun Bu Wahyu, Bu Neti. Neti. Mbak Wahyu ra iso joget kok dinengke wae ya. ya beda toh. Nek Beda. pancen memang tanggung jawabmu. Beda. Kudu merantasi apa-apa iso. Oh ngono. Sekarang yang belum maju. Sinden kelas yang berbobot dan Berbobot. paling heritage. Mbak Ayu. Ada Ibu Ayu. Prastiwi dan Iya, Mbak juga. Ayu Mbak Ayu. Purwa. Ya. Yuk, tampil ke muka. Yuk. Nah, ini jomplang ini. Abot kono cetha. Terus piye?
Abot kono nang ngene iki. Mau aku kon ning kene. Ijolan Mbak Ayu sama Bu Pras. Bu Pras yang Oh, sini. iya. Mbak Ayu kene, pojok kene. Lah, ruwet ra kabeh. Kok nek aku dirayah penonton piye? Alah. Kaya-kaya. Ora nek dirayake. Mbak Lisa, ini Apa? ada yang minta lagu. Apa? Tak anteni Apa? sudah nyawer 150.000. Oke. Dari siapa? Dari Bapak yang maju ke sini. Pak siapa? Pak Keman. Oh, Pak Keman. Iya. Nggih, tak anteni. Keman. Tak teni. Itu buat nanti atau sekarang, Manut? Oh, sing gayang-gayang sik ya, ket mau wis mbleret-mbleret ya. Sing gayang niki ajeng sing jatilan napa cara Sunda, napa Banyuwangen? Lewong? Lewong? Oke, Lewong. Master Lewung. Master Lewong iki fosil anu. Bufras. Kok ket mau fosil. Ketrucut. Sabar ya, Bu. Tak terima-terima Nggih. ke. Buatan nenten Pak Mau Seno. ning isor wis nganu Mas kok. Gading. Mengko gek aku diunek-unekke ya, Ling. Lah nek ning ngisor wedi wae. Ora. Ayo foto. Ora mau ki jane pengen tak sliding tuh tak banting. Kok ora wong aku siap. Oh. Ya wis. Kulino di ngono. Nek ning ngisor wedi ming basane dhuwur gleleng. Beleleng wae. Ning ya ora apa-apa gleleng. Sesuk melu neh ya, Le. Nggih. Gleleng kok sak gleleng-gleleng wis. Nggih. keri-kerine ben melu meneh. Ora apa-apa, sing penting melu. Lewong siap, niki ana peraturane. Piye? Sing nyanyi dadi leader. Ya. Aja aku lho aku. Lho gentenan niki giliran Bu, giliran Giliran. nggih. Dadi engko nek anu nyanyi maju karo dadi leader, liyane ngentuti ya. Ngetutke. Atotke. Ah, gitu. Oke. Siap, mulai dari kanan apa kiri? Kiri. Kiri. Oke. Ket mau kok aku terus, kena terus. Loh, Lah kowe mau sengaja to, jane kowe ning paling kiwa. Ora, saya kok kon. Kan Ayu lagi maju. lah gawe bintang tamu dibayar larang kok. Endi ta, Bu? Oh. Endi larang? Urung to? Urung. Ya padha. Seko kiwa nengan. Oh iya. Seko gamelan. Seko gamelan. Oke. Gamelan. Yo. Iki piye? Bebas. Nek joget saiki bebas, ha? Yo. Bebas engko pas nyanyi siji-siji. Pengen
iya iya. Aja. Apik lho malah. Penontonnya do seneng jenengan kabeh lho Bu. Oh malah apik lho. Heh? Apik malah. Apik ya dituku. Ya nek tak tuku tak gantung arep omah. Aja. Terus samsak. Nggo dolanan wae. Emoh. Diplongke kali ngambang ra ya. Jan persis almarhum bapak tenan karo aku. Sia-sia tenan. Rapopo. Ah cemplung ke kali enak mangko aku sih arep. Cemplungke kali. Kan gur arep. Kaliwetan. Gur arep burung ta? Isih arep urip e cemplung. Urung sida kok. Iki sapa Bu? Mbak Tatin monggo. Ayo Tin. Tin wela. Angger pas kono kok nglali wae lho. Ayo endok terus. Ah, endo wae. Cadi mriko ben ketok kamera. Iya iya. Kan lho delok kamerane ben ketok. Nah, mesake sing nyuting kangel-kangelan. Elisa nanti. Ki aku kene, kowe rada nengen. Ketoke sing bodine menarik meng aku ya. Allah. Tak mati kamera. Oh, Bu. Heh? Iya iya. Menarik kan. Imut-imut. Oke ya, yuk coba. Yuk. Sabda Pandita Ratu. Ya iki lho joget. Om sliramu. Pilih nyanyi. Mugi Gusti kelilane. Terus ragukan kagina wong mati. Giliran aku kok tundung dudut. Ayo meneh. Oh. Apa ki Duduk? Bu Prasto. Monggo Bu Pras, jenengan sae Yo. Bu. Sae Bu. Sae. Awake semelohe. Semangate wah. Awake apik, ngono. Oh. Jogete apik wis jan. Ayu, kemayu. Wis Bodyguard. cantik. Paling seksi. Seksi. Tenan nek kuwi pancen. Tenan aku ya sadar kok no. Iya. Paling seksi. Seksi banget. Seksi ya nek sing ngematke ngopo? Ngopo? Ayo, Seksi. lek ngematke kok iso seksi ki mergo ngopo? Ala piye to? Ngopo lah ngopo? Mergo ngombe. Mergo wis do mendem lah diseksi ngematke. Ya kowe barang kuwi. Wah. Ora iki. Ngombe ya. Ning kene bunder kan. Engko nak ngerti aku kaya widodari. Kaya widodari. Waduh mbok deku Kaya Prastiwita. Wilutama. Hah? Wilutama. Yo to padake jaran aku. Wong ngerti ya. Yuk penutupan masih Ibu di situ. Yuk. Aku kok Heeh, rasa nggo mic wae wis. Wis Tadi rasa. maju. Wong tuwa dolanan iku ngawur. Wong tuwa iku dolanan. Ora apa-apa wong gelem kok. Cantik kok. Bidadari Wong kok. seksi ya ya. Seksi kok. Semlehot. Nggih menika sampun Mas Sampun Gading sedaya. Kadang. Sampun lewung. Mengke menawi kurang dipun pinangkani waktu Wonten goro-goro. goro-goro. Nggih. Yo. Ya wis ya, Nak. Piye, Pak? Nutuke laku. Iya. Lakone isih dawa. Sih dawa. Isih dawa. Ya wis, yo. Mundur sawetara ya, Nak. Iya, Pak. Enjing bidal kumuruh saking jroning praja. Kowe ngangpala kaswabra busananira lir surya dalira saka ing jalanidi rasa madangi jagat tungunga paning sabocah ing wukir
Parbabang sumerat kening soroting sora mega lan gunung
Rara. Bebasan amung sak gebyaring tadhit sak keplasing pandulu Raden Bratasena wus prapta tepining Wanamarta ngadeg jejeg tenger-tenger candrane nganti kaya tugu Sinukarta tugu arane wewujudan manggon Sinukarta rinengga-rengga wauta kadereng hardaning karsa satemah tuwuh krodaning driya pinuntu pepuntaning tekad sigra cancut taliwondo cancut ujari cecincing taliwondo cecawetan hangusap punang kuku Pancanaka ning setake sesabuke Gya jumangkah babrat Wanamarta andungkar sela ageng-ageng ngrusak grumbul amokah gawa angrebaken mandira geng gumuruh swarane bubrah langkrah candrane
Kagiatri sang kabirangu Prinangkul kinempit kempit dosa ngretnaning bawana Wah, aku dadi gumun jroning aku babar
Akibat Wonomarta iki kayon-kayon padha rubuh. Kewan-kewan sak isining wana uga padha mlayu merga wedi yen kembrukan wit utawa ketiban watu. Wah, lako iki ana wujude munyuk gedene mung sak lengen, malah mung klekaran bantalan watu. Wah, kethek. Yen pancen kowe bisa tata jalma lan duwe jeneng, kowe sapa? Aduh, Raden, keparenging dewa nadyan kula wujuding wanara, nanging kula saged tata jalma. Dene nami kula pun Senggana. Wah, kowe Senggana. Aku Bratasena. Senggana. Kowe kok malah klekaran ning kene mongko kewan-kewan padha mlayu. Raden, mugi kauningan. Nadyan wujud kula menika wanara nanging kula nggadahi cacat boten saged melampah. Kula lumpuh, Raden. Wah, kowe lumpuh. Inggih. Pramila kula ikhlas menawi krubuhan kayon kowe ikhlas. Nanging aku sing kedusan. Merga aku sing babati alas iki, tegese aku sing wis njalari. Mula aja nganti kedadian kowe saiki lunga wae saka papan kene, aja nganti kasempyok. Duh, Raden. Lajeng anggen kula badhe kisah kados pundi wong nyatanipun kula lumpuh kados ngaten. Yen pancen mengkono, saiki kowe bakal tak tulungi, bakal tak uncalke. Nanging tak gawe bisa tiba papan nggon empuk pamrih aja nganti lara awakmu. Waduh. Matur nuwun Raden, matur nuwun. Syukur yen Raden kersa paring pitulungan dhateng kula, yen monggo kula aturi nguncalaken Raden. Gimbol kreneng. Lah wonten menapa Raden? Kowe aja pamer karo Bratasena. Ing atase munyuk sak lengen wae tak junjung aku ora kuat. Mongko kowe cak prangkul, rong prangkul tak jebol nganggo tangan siji wae aku kuat. Wah, mejanani kowe aja pasang walat. Raden, kula menika namung munyuk alasan kok pasang walat. Wah, kowe aja pamer. Apa rumangsane munyuk sing digdaya kuwi mung kowe dhewe. Aku ya duwe sedulur wujude ya kethek putih jenenge Anoman. Kowe lak kandhake dulurku Anoman mesti kowe bakal kawirangan. Anoman mesti luwih ampuh. Lah dalah adikku di. Bathara Hyang Rama dewaku lah dalah. Bareng pun Kakang ngrangkul marang si Adi aku malah mbok kipatke. Wah, salahe kowe ngaku aku. Yen iki jarene adimu. Lho, pancen sliramu kuwi adiku. Merga sliramu mau nyebut yen to duwe dulur lanang wujude kethek putih jenenge Anoman. Yo, jenenge Anoman. Kowe yo kethek putih. Ning jenenge Senggana. Lho, piye to?
Senggana ki ya Anoman. Anoman ki ya Senggana. Kuwi jenengku kabeh merga jenengku ki akeh. Anoman, Senggana, Rama Dayapati, Maruti, Anjani putra. Kowe adikku. Ya Di, kowe sedulurku nunggal bayu ya Di. Nanging aku durung percaya. Wah, pancene kowe munyuk putih nanging yen Anoman iki wujude gagah gedhe kaya aku iki. Ora kaya kowe munyuk mung sak lengen. Oh. Kowe kepengin ngerti wujude Anoman sing gedhe to? Nek pancen kowe iso wujud Anoman sing gedhe, aku lagi percaya. Oh iya, yen ngono sawangen Bratasena. Ayo Bratasena. Sawangen Anoman wis gedhe saiki. Jebul iso gedhe tenan. Ya iso wae manut kebutuhan. Nek biasa ya aku cilik. Nek muni kurda ya terus gedhe ngene iki piye? Mongko awane adem ngene iki arang-arang gedhe. Wah, ya wis, aku percaya nek kowe Anoman bali ya wujudmu mau. Piye Yai? Wis percaya to nek aku iki Anoman ya kakangmu? Wah, ya wis. Aku wis percaya saiki gage kowe lunga. Lho, lah kok sik lunga kepiye? Lagi wae ketemu kok kon lunga. Mergo aku lagi ana pakaryan mbabati alas Wonomarta iki. Oh, Di. Pancene aku sengaja ngadang ning kene iki mergo aku ngeman karo si Adi. Aja mbok bacutke ya, Di, mergo alas iki alas gawat kliwat angker wingit kepati. Aja mbok bacutke ya, Di. Wah, perkara bungah susah tak sandange dhewe. Sumingkira kowe ora usah melu-melu perkara iki tak babate dhewe alas iki. Bratasena yen duwe tekad kaya Gunung Waja. Yo. Ning nadyan kepiye wae kowe sedulurku nunggal bayu, Di. Mula yen ana bot karepotane Anoman kudu ngewangi. Yai tak ewangi ya, Di.
Tuta tata kadiwisaya Indriaksa sara maruta bawana gana margana Bojleng iblis larat padha kekucekan. Lah dalah. Kok dadi negara mertani iki geger wengan ora karuan. Beteng-beteng baluwerti padha rubuh kabeh. Iki Regi Rawati. Menika malah kathah para wadya ingkang sami kerubuhan beteng. Kados pundi menika? Wah, wangune iki ana titah ingkang salah gawe wani mlebu ana ing kene. Sing sejatine beteng-beteng padha rubuh kuwi dikira wit. Baluwerti kuwi mbok menawa dikira wujute watu. Merga iki pancen negara kajiman. Wah, ladalah. Cetana menungsa sing salah gawe. Para wadya kajiman kabeh wae. Lho. Mara kage prepekana menungsa salah gawe iki inggih isa kendha ayo cok budal cok Sigra bala kang tumingal campur prang samyang dalilir dadet wileting kota Narangana magawe klarira wang-wang wah ladalah gawe rusak papan durungku tak kira yen menungso jebul mung wujude kethek putih. Ayo yen pancen kowe munyuk bisa omong lan duwe jeneng sapa? Takon kelawan aku. Anoman ya Senggana. Balik kowe sapa? Wah, iso ngomong. Jenengmu Anoman ya. Aku Tumenggung Sapulebu. Munyuk putih Anoman. Kowe sing wis cetha gawe rusak papan dunungku ayo. Manuta tak bondo, tak aturke ratu gustiku. Sing gawe rusak yaktine dudu aku. Nanging aku ya mung saderma ngewangi sedulurku nggone babat Wonomarta. Wah, tenan. Ngerti papan iki dikira alas, ngerti yo. Yen sejatine iki negara kajiman. Ya negara mertani mbuh ora idep. Bakune iki alas bakal dibabati nggoyosa negara munyuk elek.
Wah, yo. Endo kepuk goto cah Yanda wangkune ayo aja endo apa-apa. Wah, Idian. Asut, ut. Wah, Idian. Awas, ya. Hati-hati, ya. Wah, yo. Wah, ngenyak ya. Kece ya. Waduh. Wah, kecian. Wah. Loh, Wah, iya iki. Oh, sas. Guru. Hey there. Subscribe to my channel. And also press this bell icon.